Binang sar buat sopir nang. Oh ya wes dang sopir. Ya bentar. Jadi sih kalau Pak D ribut, Pak D apa nyopir? Mas Wagiman sing tenaga sing kerja. Terus. Armuat apa lo, empat gonggol lo. Oke, berangkat ya. Oh kontak iki Mas. Starter manual iki, nggo engkol. Kopi roseng iki om, pirang juta iki?
Sekat loro iki. Sekat loro juta bolong. Dilelang apa ora iki enek sing nekokne? Ngono rombongane Rete Sutiono iki saedet jare 100 kae wong-wong kae. Kae tak kok kepungkare de apa mangi deke. Oh, ngono ya. Mangi Sutiono iki wis transfer barang kok deke ngomong yo. Transfer Mas. Koe-koe ya kok jaluk. Yo bong iki. Pasang-pasang ngono wae. Apa nih? Listrik wingi MCB.